Pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang. Kowe sapa? Aku mbok gawa menyang papan sepi. Aku pendhita Begawan Lumana saka Ngawiyat. Aku gurune Pandhawa lan Kurawa. Semar, apa? Aku nggawa kowe ing papan iki mung pengin sapejagong karo sira. Rening kowe ngaku dadi Sang Hyang Ismaya ingkang tinanggenah momong para Brata Pandhawa. Aku kepengin gawe srana wurunging perang gedhe Bratayuda ingkang nyatane besuke bakal mbebayani tumrap jagat iki. Mula aku njaluk paseksenmu ki Lurah Semar Badranaya ingkang minangka pamong sejatining Pandhawa. Seksenana nggonku manunggalake Pandhawa lan Kurawa lan murungake perang gedhe Bratayuda jaya binangun. Yen sira gelem nekseni apa ingkang dadi tekadku, Pandhawa tetep manunggal dadi swijing praja Ngastina. Aku ngakoni yen to ki Lurah Semar Badranaya jatining pamong. Ya kowe ingkang menang gawe tentreming jagat iki, Semar. Lah kok ngono? Aku dikongkon karo sing gawe urip mudhanana Mercapada iki wiwit jaman Resi Kamunayasa. Aku mudhun ana ing Mercapada iki aku wiwit leluhur Saptawarga. Dadi aku wis apal. Aku wis apal kelawan kahan jagat. Lan kahanane satriya sing padha dadi momong aku. Aku bisa maca yen to Ngastina kono dudu kedung-kedunging karahayon. Ngastina dudu papaning kamulyan sejati. Merga Duryudana sak kancane saiki rumangsa lagi kumpul samubarange. Jaka Pitana sak sedulure saiki lagi mapan ana ing pucuking panguwasa. Suyudana sak kerandahe kae lagi karoban kesenengan diuja karo sing gawe urip. Ning padha ora eling lan padha ora bisa ngrasakake yen to sejatine kae lagi dilulu uripe. Nganti padha ora krasa nek iku kabeh dadi mala sukerta. Uripe mung tansah lungguh sila tumpang sikile edhek. Mangan kamukten ingkang sakyektine dudu wajibe lan dudu darbeke. Nek saiki eneng pendhita ngakune dadi gurune Pandhawa lan Kurawa, mongko kowe kepengin gawe manunggaling Pandhawa lan Kurawa. Aku mung mencep, aku mung mesem. Merga pakartimu sing kaya ngono mau persasat kaya dene cebong gayuh lintang. Ketebang rangsang gunung kaya cecak nguntal lo. Tangeh kelakone merga jangkaning kodrat nulis angkara murka ingkang wis dumadi sinandhang dening Sata Kurawa kuwi kudu ilang saka lumahing Bantala, nanging kudu bareng kelawan Kang Anyandang. Ya kuwi Sata Kurawa kudu ilang saka lumahing bumi. Penemban mestine nek kowe pendhita gawene nata iman jejeking kiblat panembah, kowe kudu isa maca. Saiki iki nenangi jaman rebutan Raja Brana, akeh wong sing padha klimput melu-melu tumindak nista. Padha ora eling yen urip iki ora mung upaya Raja Brana nanging uga ngesti kamulyan tembe. Nek Kurawa kae tontonen, kae wong sugih ning lumuh kelangan bandane. Najan kanggo kebutuhane dhewe.
ning kae lumoh sing dienggo nyeneng kulawargane lan kanca rowange kae bandane wong liya sing dudu wajibe. Kurawa kuwi watake wedi mlarat. Ora ngerti yen wong kaya ngono mau sejatine wis padha karo wong mlarat sak wutuhe. Ya mlarat jiwane, ya mlarat ragane. Kurawa kuwi kesiksa batine. Ning dheweke ora krasa yen ora suwe meneh bakal nampa pengadilan ning kodrat. Tontang mening samudra nglangut tanpa pagut. Oh, ilahe ngawit namas. Wah, aku tetarenan karo kowe supaya bisa tentrem Pandhawa Kurawa. Nanging jebul malah kowe ingkang dadi pepalang gunane apa singkirke wis mah. Kyai, paduka lajeng wonten pundi Kyai? Ngantos medal saking jawining jagat menika kula tetep badhe nderek paduka Kyai Semar. Tananiro ayu kumel kucemrah maratani sinuwun Bapak Ical Bapak Semar Ical sinuwun Bapak mboten enten gunane pecah. Iki sing penting mung ragat. Ora iki ana apa to? Ana apa sing cetha? Ana apa, Blan? Iyo kakekne Semar Ical kala wau jagungan kali Ndara Anoman. Ndara Purwagandhi kok mara-mara ical saking Pandulu. Wis genah nek pecah niki, Bapak. Monggo Yonarto nggih tumbas-tumbas mori. Bapakmu ilang nggih, Ical. Lah kira-kira menyang endi? Kirangan kula mboten ngerti wong kaya jinempana ngangin. Wah, ora pati nduga-mono. Saka pangrasaku iki mesti gaweane pendhita tandurane Kurawa, Yayi Prabu. Lilanana pun kaget mangke rumiyin Koko Prabu. Kedah ngrakit kesabaran langkung rumiyin. Wis gatel tanganku. Mulai Prabu. Aku dina iki tak bali menyang Praja Ngastina. Tak tantingi atine Suyudana lawan adi-adiku Pandhawa.
kinten kula Werkudara kalian Janaka Kalawa ingkang dipun utus kalian Begawan Lumana mboten kasembatan. Menika mangke tartamtu andadosaken mes guling raos Begawan Lumana. Punakawan kula. Kowe kepengin ketemu wong tuamu? Nggih. Nek jane nggih pun mboten pengen petuk. Wadene kan desakan petuk nggih purun. Coba talitinen kutha Gara-negara Ngastina nanging supaya aja ngawestarani. Kowe tak dandani, aja nganti kawanguran dening Sata Kurawa. Mekaten. Kula dipun dadosaken gagah ngaten sinuwun. Wah. Wis. Tambah lemu. Kowe gareng tak paringi tetenger Bambang Teja Kusuma. Pedro tak weni tetenger Bambang Teja Mangkara. Bagong goleka jeneng dhewe. Bambang Gentolet. Mogong. Wis Bambang Tayit weh. Mangkat to nyang Astina. ban sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat sahanan ingkang ngondarandir pawon wastane kawis tingale dintah cahya tumlawung garu tetarungan miwah pulunggana kilat sisiring langit nanging swasana edum labeting kono dadya sasana punjering kabagyan jati kang mangkula rajeneng Moka ingkang saged dedunung ing ngriku muhung titah ingkang mus gedhe tapa bratane miwah titah ingkang mus kuwawa maneges mring karsaning Hyang kang amurwa jagat sinten ta ingkang inggah mungguh ing singangsana adi inggih Sang Hyang Padawenang mesembing wardaya dupi mulat pratanira Sang Senggana ya Sang Maruti dadya mangkono sinambra mengulat madu dadya mangkono pangandikane ilah ngawik namastu namasidhan Anoman Mayangkara kula wonten dawuh pukulun bekti kula mugi katur paduka pukulun Sang Hyang Wenang iya kaki ulun tampa karya bombong kang tanpa pepindhan ulun wis sumurup mungguh apa ta ingkang dadya kodheng ing atinira Begawan Mayangkara nyatane sira munggah ana ing awang-awang kumitir tanana liya muhung anggonira tansah sawiga lair batinira njaga marang rahayuning jagat pramudita iki Anoman
Bener pancen akeh menungsa ingkang dituduhke dalan bener padha mlengos nanging lamun tono ingkang ajak-ajak marang karusakan gampang kepilut nganti padha ngurbanake marang jati lan ajining diri. Ya ngene iki perang langgeng ingkang ana jero jiwaning menungsa ingkang dumadi nganti kukuting nyawane yaiku perang ing antarane bondo lan uga budi pekerti ingkang nyata bisa ngilangake kawicaksanan. Yen jati dirine doyong kamanungsane bisa dituku nganggo bondo nanging yen to jati dirine jejeg kamanungsane bisa nguwasani bondo kanthi sakmestine. Mula ora bakal ana wong liya ingkang wani nuku kamanungsane nganggo rega ingkang murah. Inggih. Yektine sira sumurup mungga apa ta lereking gati guneme panjenengan ulun iki ingkang mung tumuju pamekas utawa pameling marang jeneng para. Lho inggih. Mila pukulun sowan kula maneges sing ngarsa paduka mboten sanes kejawi namung menawi pancen satriya-satriya ingkang dados momongan kula menika sampun mboten wonten ginanipun wonten ing jagat menika sampun ngantos kacipratan rah letuh budinista luwung enggal kaku kutha Kewala kalebet titah paduka kula pun Anoman. Kula ugi sampun boten krasan jenak mapan wonten ing Janalaka ingkang kebak angkara murka. Kula kawangsulna Kewala dhateng alaming kadewan pukulun. Anoman sira nggege mangsa kurang prayoga. Lajeng kepareng paduka. Besok yektine lamun to durung ana jaman ingkang kedunungan negara ingkang sinebut negara Kadiri ingkang pinarintah dening suwijining ratu wicaksana ingkang dadi titising Bathara Wisnu. Yektine sira durung bisa mulih mula-mulanira. Lajeng menika menapa maksih tedhak turasing Pandhawa isih tedhak turuning Pandhawa nanging isih pirang-pirang turunan. Mula kang saka iku Mayangkara sira bali marang Mercapada tak kanteni sawab ulun. Wujuding cahya katentreman manunggal marang jeneng para padhangna jagat iki. Ngantos tepung gelang kekalangan pinanggih wonten ing ngriki paduka Kyai Semaya. Aku rumangsa bungah, aku nyemak lelakonmu Begawan Anoman. Tak jabel wae basaku merga saka mangka ing atiku. Nyatane sira isih menang momong Pandhawa nganti sak tedhak turune. Arsa madangi jagat duk mungup maning sapucak ing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung
apa ta mirah ingsun prihatin was pokong mijil tuku tanpa karya sengkang rinemekan marem raos sing manah kula marem penemban iya rawe pun bapa bali menyang Astina nampa pakurmatan abdi pradangga kraton Ngastina. Jebulane ya persis karo pradangga ingkang munya ning Hawiyat negaraku kono. Nggih, Mbang. Mula aku rene ora nggawa mergo aku wis percaya. Ngastina mesti undraning wong peng-pengan. Nggih. Jaka Pitana Kula Puntadewa kula wonten dawuh. Werkudara Apa? nek ngene iki kok pilah. Najan ora sineksen Ratu Ndarawati ora patheken. Kula nyuwun pangapunten mboten saged ngrawuhaken Koko Prabu Ndarawati. Ora dadi apa. Sing baku supaya tetep manunggal rukun ana Ngastina. Tah, apa to ingkang njalari ora rukun merga padha rebutan bumi Ngastina. Ora susah kowe nyelaki batinmu. Mula prayoga bumi Ngastina bakal tak paro sigar semangka ingkang separo kanggo Kurawa ingkang separo kanggo Pandhawa. Piye Jaka Pitana Puntadewa bisa nampa karepipun bapa apa ora? Inggih penemban kula namung nderek kewala kepareng paduka. Nggih, kados pundi penemban? Mangke rumiyin. Menika naminipun boten adil. Sebabe apa sing kuni? Kurawa menika cacahipun 100, Pandhawa cacahipun gangsal. Negari kok disigar semangka menika mboten adil, cetha penemban. Lah banjur manut kowe piye? Mestenipun negari menika Pandhawa angsal gangsal bagian, Kurawa pikantuk 100 bagian. Dados cetanipun dipun para semanten kathahipun manut cacah jiwa. Menawi Pandhawa nampi gangsal bagian, Kurawa 100 bagian menika naminipun adil. Wah, bener, cocok aku. Cara ngendi ing atase wis padha disekseni disigar semangka bar kakang wis nampa separo kena ngapa diprail-prail meneh Pandhawa mung kudu nampa 5 bagian Kurawa nampa 100 bagian. Wah Duryudana kowe ngiyani bapa paman Uplasa Jenar ratu ra duwe adeg-adeg lambene mencla-mencle ayo mulih. Kowe iki karepmu piye ta sing ngene? Lah wong iki cara-carane mung kari ngemplok. Kowe iki ora ngerti karepku. Wong serakah kok wiwin biyen tekan saiki ngatasi kowe iki ora duwe hak wewenang tumrap bumi Ngastina.
diwenehi separo kok ora trima nganti kagol kok gelatine Bimasena kabeh dicak mulih iki mengko arep nek lelakon apa iki sing pasang Kalimantabe ning apa Jayadratara wonten tiyang barang ngamuk cacahipun 3 ngrisak wewangunan amuk ya. Sapa iki gawe geger Bambang Teja Kusuma ilang nyawane sapa gawe geger pelok ora slendro rae Bambang Teja Mangkara tunggale anggepe apa pasar-pasar diobongi kowe to sing jare jenenge Bambang Teja Kusuma kowe sapa aku Begawan Lomono Lomono sapa meneh gedhe dhuwur Bambang Teja Mangkara Begawan Lomono iki malah saya gedhe kowe sapa Bambang jenengku Bambang kowe sapa Begawan Lomono wae Lomono Mpun piye? Mpun cetha. Cetha piye? Cetha nek pundha kesel. Sapa nggih Gareng kali Bagong niku? Lah Gareng ngendi? Mpun tekan Ngawi. Pun minggat Gareng. Ora mestina napa pun cetha. Pendhitane niku pancen peng-pengan. Nyingkira.
Ngene nona noni menengo. Sapa kamu? Pun ke Taman Senjata Cakra Pendhita ilang. Niku enten nika lho. Sapa ta ya? Nika iki ababmu ki ora enak. Godhayetmu. Sukmane Dasamuka mbiyen. Nggih. Anoman gorene. Suwe-suwe men kok. Kowe iki ngopo? Ampun wong kok kono rono Dik. Momongamu. Ayoli pilantang arak plotot nyawane cek urip mati keping. Baik. Wah. Nampak kene. Kok ngono kek angger sore dadak. Wes gelar. Kemakine kok. Dentak ting oh ya iya ora. Aduh Anoman aku meso konangan. Baliyo nyang kandangmu. Keponakanku Werkodara gurune kok dimungsuhi cangkem elek